Itu tadi kidul. Jadi aku kali Ali bar takut untuk plastik toh. Lah terus metu melayu wewe. Ya gak kesenang. Eh, tak pasir ya. Dulur aku sini kok. Oh. Sing lanang alebane ngetek mbok. Sing lanang iki kok kono, sing wedok kok ndek dadi. Kok mule kok pede Tunggu lagi, Pak.